agung lintang kang sumunar anyekseni beksan para putri lumampah kanthi berkah ing Gusti tumrap tapak kang sejati Setya Putri Lestari Senindo lala saking tlatah Purwodadi
terbang di Klambon, koput-koput terbang di Klambon. Saya tebakan dadanya, putih kuning di dalam jambon, putih
Jayadi Setyo Putri Lestari mugi-mugi dados hiburan kagem panjenengan sami kawula sak kanca bilih wonten lempanipun dene pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.